Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo, ketemu lagi dengan Bu Nur Channel. Pada kesempatan kali ini, bagi yang melihatnya saya ucapkan terima kasih. Semoga diberi rezeki yang banyak oleh Allah Subhanahu wa taala dan diberi kesehatan oleh Allah Subhanahu wa taala. Malam ini saya mau ke rumahnya Mak Lilin. Ini mau Mak Lailin Bapak Judi. Urung malam tebir. Istri tuwa to mending iki Mak Lilin ruangane. Ya. Mak Lilin jajane bodo wis mluwanting Mak Lilin. Sesuk wis karek Budaryoyo. Jajan bodo. Paya roti iki apa iki? Nah, kacang klicin. Bismillah. Oh, melepas rindu ya anak lanang. Meneng wae sitoke. Iki delon iki apa jenenge? Dodol rasa kacang ijo. Enak iki asli kok Kudus iki. Mergane mantune omahe Kudus digawane jajan dodol. Iki dodole rena-rena mesti mantap e. Nah, iki Mak Lilin jajan geti Mak Lilin ya. Asik ya. Sesuk wis karek penak Mak iki tata mening. Nah. Salak. Jeli. Ki opak rambake kober Mak Lilin iki mangu. Salake ngawe mlenus-mlenus. Lah iki apa iki malah. Jualin aku iki senengane cah cilik-cilik. Ki Mak Lilin ya mengerti yang dimau anak kecil ya. Atau yang putu lho lho. Pernah ya iki nah iki. Wah, iki dodole lorek, dodol kok Jawa Tengah ya Kudus. Lorek mantap iki. Nah. Namanya ibu ya sini lho, ibu teladan urung sampai bodo bengi wis moning jajane mluwanting wisan wis resik kabeh. Ngene. Sesuk karek esuk ditinggal Rioyo ndak bingung-bingung. Oke, ana ruangane iki. Telaten Mak Lilin nggih. Yo. Bar ngene mikir panen yo, Mak. Gara-gara bodoh. Nah. Nggih. Nah, wis mau mending mlanting ya. Iki sing ruangan sisihe iki, ruangan sebelah iki ya wis jajane ya mluwanting ya. Beh rodongmu sak gajah to Mak iki, Mak. Kaya ngene ge mak anu. Ki setengah kilo mesti iki parambak iki. Ki sak gajah tenane. Rodong jumbo. Ki isine opak rambak. Oh. Kiyu regane barang ya kiyu iki isine ya kiyu. Jajane rengginang iki jajane iki. Nah, iki jajan legendaris Mak Lilin rengginang. Kula tak pasang. Apa ne? Nah ya iki rengginang. Saman pasang mangko wis gen pepak ngono. Kapan aku tak dolan rene iki lek sesuk yo ora iso, Mak. Sesuk teng omah aku. Aku sesuk mudik mini, Mak. Mbah dolan. Lah aku anu sesuk nang ndi mudik mini.